ketika mau kowe sing ning ati sakiti siku-siku. Mbak Marwan iki dadi nggih. Dadi. Malah kayak Chris John. Cukup. Alhamdulillah. Wis, wis. Oh. Nah, dadi Mbah. Wong lagi pisane kok wis menggeh. Lho. Mboten obat, Mbah. Lang dalang. Semaput, areke semaput. Dadi. Yo. Coba ditangleti. Syaratnya napa, Mbah? Nak. Sapa? Nikan umurmu piro, Nak? Nak. Sabar, Nak. Umurmu piro? Asalmu saka ndi? Jenengku Miran. Miranda Gultom. Coba ditangleti, Mbah. Napa syaratnya ben waras melih? Ben marasne syaratnya apa, Nak? Ambekan sing dawa, Nak. Biasane jaranan iki kembang wis ra usum. Usume menyan ya wis ra usum. Saiki demit iki usume bayar utang. Bayar utang. Jadi lek wis ngono ceritane, aku ora njaluk apa-apa. Njaluke gambar abang. Sitok ya. Nak ya. Mbahku ora kagungan sitok ya, Nak ya.
Sembarang. Sik tak jukukno dompetku. Dompetku ya mek sitok tok ya, Nak. Sitok ning ndi? Alhamdulillah. Langsung mari. Wah, nah niku lagi iki. Lah niki. Anu dalang mata kaji, mata kaji. Ati goyang, goyang, ati goyang, goyang, ati goyang, goyang, ati goyang, goyang. Tak geduk terus. Wes. Caping Ya, pripun? saiki timeng bawane wis karek Langgame. langgame. Oke. Kok terus dindangdutno. Siap. Ya. Niku mengke rencanane ndangdutane niku njaran apa mboten? Kersane ndadi ngono. Gak usah. Ora usah. Kok nek ndadi aku engko 1 seneh repot. Oh, ngoten. Yo, nggih. Engko 1 seneh repot kan kok. Nggih kersane rata ngoten. Kersane rata. Kalau yang tinyang kono kae. Walah. Kono kae lho. Oh, yang ti. Oh, nggih, Uti. Ya ampun, Uti. Cantik era. Iya. Do cantik aku po ya gelem. Ngoten. Lah ngono to, cantik elek yo ngopeni. Aja. Cantik elek yo ngeragati. Ya. Cantik setia. Nggih to nganu Mbah napa Pak napa Mas Om. Terserah. Om Marwan. Umurmu piro? Umurmu? Kula tasih 13 tahun. Mosok Nggih. tenan iku. Nggih. Lah Lah pinten? 31 pun. lah 31 13 ya padha ae pernah putu nek karo aku. Nek pernah putu. Putu. Oh, dadi kula putune jenengan. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Biasane lek putu niku disangoni. Ya nek carane ngene iki ndramus aku ya. Yo, Nggih, langgame. ngerti. Yo, langgame yo. Nggih. Nah, langgam yuk, buka celuk mau langsung. Langsung langgam niki. Lah Urung bar to? dereng bar niki. Ora krung rasa aku. Nggih, lah niki tasih dadi malih. Wes ya. Mah. Kapok aku kapok. Loh, ampun kapok, nyangoni putune niku malah entuk Ganjaran. panggilan. Ngono to. Nggih, niki jenenge Sogatoh, Sedekah. Krana Allah. Nggih, krana Allah. Yuk, diterusne yuk. Nadyan wadon saremi lanang inumane banyu bane Kalem-kalem bayon, Nduk. di zaman perjuangan jarak kelingan anak jarene wis manang katurutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa lali
gunung tak Dongi sakno yen mendung tak samping gunung Ah. Ja. bisa nyawang gunung desa dadi Dangdutnya Mas Aryo. dene ora hilang dene padha lara lopo asta brata ayo mbak joget mbak sadar lien ya janji saiki ono awas ning gunung tajan jongi saka jagung gunung itu dadi raja ini ora ilang gone padha lara lomo Nyuwun sewu Pak Lurah Werngotok ngenten nggih. Bapak Lurah Werngotok. Oh, Pak Lurah mboten wonten kula aturi minggah Pak Lurah. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Marwan. Nggih, sami-sami wadalah. Weh, Dek anak-anakku kowe ya meri njaluk sawan ya. Oh iya no. Bapak Dalang Pripun? diempet riyen nggih. Oh iya. Anak-anak. Iya. Angel mentok. Bapak, khusus ibuke niki minta jauh. Wes. Pripun? Cium jauh nah, cium jauh. Uti ampun marah nggih. Loh,
Sandale Mbah, hati-hati Mbah. Ayo. Oh, sendale kayak. Loh, mboten sepedalane, Pak. Oh, nggih, monggo. Kula terken apa pripun? Oh, nggih, sehat-sehat nggih, Bapak. Nggih, nyuwun pangestune. Atas-atas, Pak. Nggih, alon, Pak, alon. Mas aja mbok sekei spotan digoyang-goyang kok wonge mandek kon dalan, Mas. Iya. Nah, Wes ya. Atas to, Mbah. nggih, kalem mawon, kalem malem nggih, kalem. Nggih, Pak, Mas, Mas. Ya Allah. Aku lek musa wong apa jenenge wong tuwek ki. Luar biasa semangate Mbah Marwan dik niken. Wah, luar biasa. Tasik gembira ria tasik. Luar biasa. Aku Hebat tak sekali. selingi maca surat ya, Dik. Nggih, monggo Mas. Iki sugeng dalu Pak Dalang niki saking Bu Warsi. Wajah. Nyuwun gending setunggal podang kuning, 2 lali janjine, 3 rengu. Matur nuwun Pak Dalang. Nah, ada lagi iki. Nyuwun gending saking Bapak Muroto RT 7. Nyuwun podang kuning, tembang kangen, lali janjine. Nah. Niki pon jenengan milih sing pundi? Salah satu mengke tak kancani kok sinten Astabrata. Milih sing pundi? nggih. Apa? Aku ki jane ada unek-unek yang aku sampaikan, Mas. Wah, iki. Apakah unek-uneknya? Lagune ki kesenenganku lagune jane. Oh, heeh. Aku ki pengen nyanyi, Mas. Oh, iya, Kete no. ingin nganan-nganane iki Loh. aku pengen nyanyi. Nyanyi yo nyanyi no, wajibe sinden ki nyanyi kok. Nah, tapi aku pengennya duet. Duet apa? Duet ambek sampean. Duet apa? Duet lagune kae lho. Alah sing tak WA kae lho. Iso ngono. Ceblok. Anu wis, Cokro kembang. aja sing angel-angel aja. Peh, Lali Cokro aku. Kembang. Lali lirike. Sampeyan buka lirike. Aja lali Tak aku. bukane, weh. Liyane wae. Liane apa? Kadung aku mau ngapalne kuwe ah. Walah sinden hebat kok. Liane apa Apa? ya? Sing Dewa langkap. Tresna. Dewa Tresna lho Rasmara apa? Dewa Tresna ae. Heeh, Oke. oke. Mau sing duet jane ana permintaan mau. Apa, Mas? Rondo Kempling mau ada permintaan jane sing lagu duet. Ndak usum lho wi. Wah, Oh liane kuwe. usune perawan ya. Heeh. Heeh, usume saiki kan lagune sing hit-hit sing nom-nom kan Cokro Kembang, Dewa Tresna, ada 1-2 lebih, 1-2 apa piye? Apa? Piye? 1-2 kan mboten duet to. Loh, kabeh lagu ki dige duet ki iso. Aja, engko 1 ora apal aku. Oh iya, Aku aja, wong aja. kuno. Dewa Tresna ae ya. Oke, heeh. Tanjakke ya, Mas. Oke. Engko sing terakhir iki engko salah satu lagune Dibawakan. tetep di iya anu lho ya. dong, harus. Iki nuruti unek-unekku sik ngono lho. Sanggar Astrabrata ndak lali toh? Oke. Nah, apa jenenge kuwi mau? Ya engko. Mas Aryo mana guyu aja. Barki 1-2 ya, Dik. Oh iya, Barki barki 1-2 ya. Engko 1-2 engko tak pilih kanca-kancaku engko joget anek tari latare. Oh, oke. Ah. Lek iso jupin-ipin iki Mas. Ora. Mutar. Oh, Mas Bubuy. Iki wis ning atine terancam mesti ya. Wis ana sing terancam wis. Nyapa aku melok ki meng. Ayo Dewa Tresna. Monggo.
yuswane pinten, Pak? Pitung dosa 8, Mbak. 78, 78. Pitung dosa 7 dosa 8 ya, Pak. 78 ki 78 ngono Iya, kan iya. maksudnya. Oh iya, bener. Samane gak iso basa Jawa. Oh, kula nggih. Sekedhik-sekedhik. Titik-titik ngoten, Pak. Nggih. Monggo mau mboten sambutan, mbok menawi sepatah dua patah kata, Mbah Marwan. Alhamdulillah wa syukurillah. Kula matur nuwun sanget dhumateng para sedaya masyarakat Babatan ingkang sampun guyub, rukun, gotong royong dalam rangka menyelenggarakan bersih desa. Amin. Bersih dusun. Ngeten iki nggih urunan, Pak. Hebat, luar biasa, Mbah. Urunan iki. Nggih. Mulane nek teng mriki malih pun larang. Kok boten, Oh, Mbah? boten. Boten, Mbah. Boten, Mbah, niki Setuju? pengorbanan. Nek mboten larang-larang setuju? Setuju. Betul, Mbah niki kula janji, Mbah. Kula Nggih, niki nggih. terharu melihat antusias para warga masyarakat Babatan. Amin, amin, Saking amin. banggane kula, Nggih. Babatan kula gratisi wayangan setunggal nek pun nanggap ping 100. Wah, kan ya. Iki jenenge dudu bonus. Pun sakniki timbangane guyon. Nggih. Kula nyuwun sinom rujak jeruk Oke. Sinom rujak ning dibawani. Oh. Bawani. Nggih. Dilanjutnya gitu. Dilanjut caping gunung. Samping gunung. Ning Nggih. di dangdut. Oh, nggih. Oke. Kula kene lek dilanjutne napa malih ngoten. Pun ngaten mawon mengke Dilanjut, sedaya masyarakat mengke puas. Oh, alhamdulillah. Nggih. Oke. Wah, jen bagus nggih jenengan. Wah, tasik 6. Lho, Nim. nim yo apa? Menim Nom. apa? Nom. 6, Mas. 78 kok nim. Nggih. Ya, jenengan rambutnya nggih tasik muda. Nom Mas teh disemir bareng ngono. Nggih, rambutnya jenengan warnane napa, Bapak? Petak. Petak. Putih nggih. Putih. Seperti putih cintaku Cintaku padamu. padamu. Hei. Kok iso ngelokor? Mbah Marwan kaya oleh jamu nih. Alhamdulillah gawet nom. Enam. Iya. Kembali dikembali. Nggih. Luar biasa. Ben entuk hiburan, Mas. Nggih. Lho, Mbah Marwan niku tuwa, ketok tuwa niku udel munggah. Oh, udel medun isih. Lho, ya toh? Piye maksudnya, Mas? Temen ayo. Maksudnya semangat kerekat. Semangat. Nah, Ya. membangun apa nih ketua panitianya kan jenengan Nggih, iki. Luar nggih. biasa. Oh, nggih luar biasa hebat. Capek gunung kalih sinom rujak jeruk. Sinom ya, Pak? rujak jeruk. Dibawani lho Mbak ya, Siap. dibawani Nggih, ya. siap, Bapak. Oke. Niki napa riyen ndek niki monggo sami ambilih napa sik sing Oh, didhisikne nggih. napa? Caping gunung riyen nggih, Pak nggih. Nggih. Oh, nggih monggo. Oke, caping gunung riyen. Mungkin sinome rada bengi-bengian. Nah, siap. Mungkin Iki bengenan. Ya. Sane lek mengke salah mboten ketingal. Nggih. Aja. Langsung napa dibawani niki? Bawani dibawani Oke. nggih. Kersane resekeco dibawani nggih. Nggih. Sing jengkleng Mbah Marwan. Ah, Wah, iki Cik. sip Cik pokoke. anu, Mas. Wah, Cik. Cik. Cek jos wae ditip Jos. Dikongkon jenggleng barang ki, Cik. jos. Jos. Ditipasi turu. Ya go sak menekani kalah ambe. Mangga, ayo Cek nyiken. Saben bengi Ayo. Manut Pak iki, manut. Tak kira lek ame mencolot. Lah, nggih, aku- Makane aku ki wis was-was. Alon-alon. Alon. Jen. Iya. Lanjut. Yen memajang
Goyang goyang nanti goyang goyang asik. goyang Ayo. goyang. Yo, oh tak dong tak. Bersama Om Marwan. Wah, hebat Om Marlan yo. Grup dangdut. Digoyang, goyang, dek digoyang, goyang, dek digoyang, goyang, dek digoyang, goyang, dek digoyang. Gentang-gentang. Ape. Pripun jos to? Gas. Carane ngene iki kena dipindho. Oh iya, amin. Mas, ini kiki jenenge membahagiakan orang tua. Apa malah dosa? Lo menghibur ganjaran. Lah kok ngundang cah cilik ya, Mas. Dikenyang tak kentut. Goyang dek digoyang. Mulai ya. Mulai nggih Bapak ya. Lanjut. Masih bersama Om Marwan. Kembang wae waton gunung Oke. Jan. Wah. Luar biasa. Lanjut. Pacitan Saremi Dik nih kan. Nggih. Ketoke Mbah Marwan iki obahe sithik ning jero iki keruntel. Nah, sing tak tanyakan sing keruntel-keruntel kuwi apa, Mas? Penggali semangat. Oh, penggali semangat. Kateng keruntel. Teng cepak. Jare keruntel-keruntel lak muni cepak-cepoke apa? Ora, semangat ini lho. Lanjut. Panas Dan Mas janjine kapit sangat-sangat sampe pepet. ojo mepet. Terus napa malih, Mbah? Ojo mepet. Terus Gondak ketepet. orang Tenan to. tenang. Gayeng. Yo lanjut. Ki nyapa? Sampean meri piye to? Mboten. Tirase. Lah, kon derek-derek dulur-dulur. Ah. Lah wong meri cium. Lah, nganu Mbak, maksudnya sing minta ciumi buke niki lah. Tapi cium jauh. Contohnya pripun, Mbak? Contohnya. Ya. Mbak Marwan iki dadi nggih. Dadi.
kaya Chris John. Pon. Cukup. Wes. Alhamdulillah. Ah. Alhamdulillah. Wes, wes. Oh. Nah, lah Dadi Mbah. Wong lagi pisane kok wis menggeh. Lho. Mboten obat, Mbah. Lang dalang. Semaput, areke semaput. Dadi. Iya. Coba ditangleti. Syaratnya napa, Mbah? Nak. Sapa? Nikan umurmu piro, Nak? Nak. Sabar, Nak. Umurmu piro? Asalmu saka ndi? Jenengku Miran. Miranda Gultom. Coba ditangleti, Mbah. Napa syaratnya ben waras melih? Ben marahne syaratnya apa, Nak? Ambekan sing dawa, Nak. Biasane jaranan iki kembang wis ora usum. Oh, Usume Menyan ya wis ora usum. usum. Saiki demit iki usume bayar utang. Lah, Bayar utang. Dadi lek wis ngono ceritane, aku ora njaluk apa-apa. Jaluke gambar abang. abang. Sitok ya. Nak ya. Mbahku ora kagungan, sitok ya, Nak ya. Sembarang. Sik tak jukukno dompetku. Dompetku ya mek sitok tok ya, Nak. Sitok ning ndi? Alhamdulillah. Langsung mari. wah, nah niku lagi iki. Lah niki. Anu dalang mata kaji. Ati goyang. Ati goyang. Tak gendut terus. Wes. Caping gununge saiki timeng bawane wis karek Langgame. Oke. Kok terus dindangdutno. Siap. Ya. Niku mengke rencanane dangdutane niku njaran apa mboten? Kersane ndadi ngono. Enggak usah. Ora usah. Kok nek ndadi aku engko 100 repot. Oh, ngoten. Yo, nggih. Engko 100 repot aku kok.
nggih kersane rata ngoten. Kersane rata. Kalau yang tiang kono kae. Walah. Kono kae lho. Oh, yang ti. Oh, nggih, Uti. Ya ampun, Uti. Cantik era. Iya, do cantik aku po ya gelem. Ngoten. Lah ngono to, cantik elek yo ngopeni. Aja. Cantik elek yo ngeragati. Ya. Cantik setia. Nggih to, nganu Mbah napa Pak napa Mas Om. Terserah. Om Marwan. Umurmu piro? Umurmu? Kula tasih 13 tahun. Masa Nggih. tenan iku. Nggih. Ya. Lah pinten? 31 pun. Ya 31 13 ya padha ae pernah putu nek karo aku. Ya pernah putu. Putu. Oh, dadi kula putune jenengan. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Biasane lek putu niku disangoni. Ya nek carane ngene iki ndramus aku ya. Yo, Nggih, langgame. Ati. Yo, langgame yo. Nggih. Nah, langgam yuk, buka celuk mawon langsung. Langsung langgam niki. Lah Urung bar to? dereng bar niki. Ora krung rasa aku. Nggih, lah niki tasih dadi malih. Wes ya. Mah. Kapok aku kapok. Lho, ampun kapok, nyangoni putune niku malah entuk Ganjaran. Ngono to. Nggih, niki jenenge Sogatoh, Sedekah. Krana Allah. Nggih, krana Allah. Yuk, diterusne yuk. Nadyan wadon saremi lanang inumane banyu bane Kalem-kalem bayon, Nduk. di zaman perjuangan jarak kelingan anak jarene wis manang katurutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa lali ning gunung tak Dongi sakmo Yeah.